Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal arda firasyan was-samaa'a binaa wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minats thamarati rizqan lana. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kula hormati Bapak Kuwu beserta staf lan jajaranipun, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara. Kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara menyambut bulan suci Ramadan uga memperingati nisfu Sya'ban. Ternyata jagat iku saya mene saya gelis. Prangsaku durung suwe 2025 kene wis 2026. Tambah dina, tambah minggu, tambah wulan, tambah tahun, ternyata uripe kula lan panjenengan sami ya tambah tua. Syukur dari aku mah. Begitu kapasitas kula lan panjenengan sami tua berarti arepan ngadep karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena oranana menusa ning alam dunya kien kang bisa urip selawase, oranana menusa kang sehat saumure pasti analarane ketemu tekang matine. Nah, ketemu kalau bulan Sya'ban niku ngelingaken, oh ternyata kita wis nambah manu. Maune 30 kin 31. Maune 40 kien 41. Maune 50 kine 51. Sing maune sawidak berarti sawidak siji. Jadi ternyata umur kehidupan kula lan panjenengan sami dalam jumlah iku nambah, dalam kapasitas iku ngurangi. Makanya kula lan panjenengan sami ning kene judule dielingaken, uzkuruni adzkurukum washkuruli wala takfurun. Takaro kape beli nyambung nulis ya. Iya, khote jakang tutu, khot mekenen gak tetap kudu disambung. Iya, tak karo kabli nyambung. Konene bakal beli ngomong kula sing salah ki konene. Ana tulisan salah aja meneng bae kan konon. Iya, jadi salah sing nulis saya beli, saking ora hati-hati konon. Iya, mbusi tintane lebakun mandek ya empu. Ya kan larane ke oli percetakan. Tapi bahkan ning huruf ya tak karo kap ya kudu nyambung. Uzkuruni adzkurukum washkuruli wala takfurun. Elingan ning ingsun jare Gusti Allah, niscaya ingsun eling karo awake sampeyan. Jadi syarat awale inggih punika kula lan panjenengan sami kongkon eling maring Allah Subhanahu
wa ta'ala. Jadi anane pengajian ning endi bae, terus acara apa bae, tetep tujuane inggih punika ngajak kula lan panjenengan sami kongkon eling maring Gusti Allah. Makane ning dadap bakal pengen ngundang kula, aku beli kudu mulut. Oh iya angel jeng ngundang kian, yang angel nggawa tanggal dewek. Jadi bakal pengen oli aja nggawa tanggal. Ya terus ya wis kari pengajian be. Mas ya masa iya pengajian kudu ana dalam rangka bae. Oh iya bakal beli mulutan beli ngaji konon. Nah ya bakal beli rajaban beli ngaji. Ora bisa kula lan panjenengan sami urip iku kudu ngaji. Kenapa? Karena wajib kula loro apa gon aliman au muta'alliman. Dadi ya wong pinter terus nguruki bakal beli pinter yang ngaji ya. Dadi nih jagat ruwet pinter beli pengen nguruk ya akhirnya kacau kehidupan kula lan panjenengan sami. Dadi bakal kula lan panjenengan sami pengen dadi manusia kang selamat apa uripe harus selalu dalam kondisi belajar. Kenapa? Karena wong sing paling fair adalah ketika wong mau masih dadi santri. Santri adalah wong sing paling fair di dalam kehidupan. Kenapa jakang santri paling fair di dalam kehidupan? Karena sing arane santri karo kiai endi bae salaman ngambung tangan. Iku hebate santri. Beda bakal wis dadi kiai. Anak kiai sejene ki nganggepe saingan konen. Nah, makanya kula dewek memposisikan diri kulaku dudu sebagai kiai, saya tetap sebagai santri. Ya kenapa? Karena kulane dewek sampai dinakien iki masih ngaji bokat beli ngandel bahkan dina Juma ayu mengkempet. Ya kenapa? Kula bakal dina Juma ngaji tafsir Jalalain ning Kempek. Bakal Sabtu kula mangkat ngaji ning wilayah Kanci. Bakal bengi Selasa kula ngaji ning Umah karo masyarakat sekitar kula. Dadi pegaweane kula ngaji. Ya kenapa? Karena ngaji iku wajib. Ciri dari penerus Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam apa? Pegaweane iku ngaji. Yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Jadi tanda-tanda kula lan panjenengan sami demen maring Kanjeng Nabi salah sawijine inggih punika kula lan panjenengan sami demen belajar, demen ngaji. Alhamdulillah ning dadak bakal pengajian kebek kiwe tengen. Alhamdulillah berarti ini sudah menandakan bahwa wong dadap gadange dadi wong baik. Wis amine bae dikit kader baike sing angel aku. Iya, itu kenapa aja Kang? Ya karena jelas Kanjeng Nabi ndawakan wa mayuridillahu bihi khair yufaqihu fiddin. Sapane wong sing dikepengeni ning Gusti Allah dadi wong bener, maka awal-awal dibuka atine pada kiyeng ngaji, pada gelem ngaji. Alhamdulillah bengi ki entek kabeh ngrutuk kabeh ngumpul kabeh. Muga-mugi ya ketemuan kula lan panjenengan sami dalu sapuniki mbuka ati pikiran wawasan kula lan panjenengan sami bahwa uripe kula lan panjenengan sami butuh karo Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah jangan Gusti Allah ora butuh apa-apa, Gusti Allah ora butuh sapa-sapa. Jadi sejatine sing butuh ku kita. Sing butuh kita. Gusti Allah beli butuh ning wong dadak. Wong Indonesia beli butuh. Bukan beli ngantel bisa bae Gusti Allah ngeleb wong sekabeh leb gawe mani.
Nah, makanya karena kita sing butuh maka kita sing kudu keparek karo Allah Subhanahu wa taala. Terus didelengaken maning apa kanggo apa Gusti Allah nyiptakaken manusia. Jelas Gusti Allah dawuh wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Sapisan-pisan isun ora gawe bangsane jin bangsane manusia ilah kanggo ngibadah karo kula jare Allah Subhanahu wa taala. Ilah kejaba kongkon ibadah maring ingsun. Jadi tugas kula lan panjenengan sami ning alam dunyaku kongkon ibadah, kongkon sembayang, kongkon sujud. Maka hal yang paling penting di dalam uripe kula lan panjenengan sami adalah sujude kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala. Sejene sujud ora penting. Catat bahwa kang paling penting dalam hidup manusia adalah sujud. Sejene sujud ora penting. Dadine uripe kula lan panjenengan sami ruwet kayang kenen. Kenapa? Karena nganggep semuanya itu penting. Duit penting, perahu penting, jabatan, motor, omah, menggawe. Akhirnya sujud sing paling pentingnya beli dipentingaken. Ya, sujud kang paling pentingnya beli dipentingaken. Gara-gara menggawe sujudnya ditinggal, gara-gara kerja sembayange ditinggal. Padahal menggawe mek seluwe sujud bae aja sujudnya saluwe menggawe. Lah akhire nalikane manusia beli nurut maring Allah Subhanahu wa taala apa? Ya Gusti Allah bisa bayar wis ari orat nurut becek aturan dewek dadine rungsing bae kunang uripe ngatur dewek sakarepe dewek yang sembayang bakal beli ya menang aja pendelak wong dikane kok kadrana ning kene kabeh sing tekan-tekaken kita mau orang ngandakaken wong kanak-kanak engko gak ngerasa dewek ya kader melu gemuyu bocah kuning kah. Iya ya kayak kita jok mungkin sembayang bakal beli ya beli bakal lagi solot ya solot bakal wis beli kiyang ya bating hilak punku ya ana orang ning kene ku no ya ana ning kene kudungan wonge kah. Loh maksudnya ya itulah kehidupan manusia bakal lagi kiyang kencang. Jadi kapasitas kula lan panjenengan sami apa durung bisa membedakan endi penting endi kepentingan. Sujud iku penting maka perkara kang penting lamun bisa aja dicampur-campur karo kepentingan. Ya, ngaji iku penting. Iya, ngaji iku penting. Tapi anak wong ki yang ngaji karena duwe kepentingan. Ya iya bakal lagi anak kepentingannya mending dibega teka. Wis lah kepentinge pujareng kono. Wis meneng aja nyebut wong sampean ki. Iya kan ana orang ya. Iya mereka datang karena punya kepentingan. Begitu kepentingannya itu selesai, maka dia tidak pernah datang lagi. Iya jakang wong kaya konon kuje. Udah sampeyan nani ngajak ngarani wong yang dheweke gameng konon. Lho maksudnya sampeyan salat sembayang, sampeyan salat puasa, sampeyan salat wiridan. Kapan kakak lagi duwe kepentingan? Bener beli sampeyan sembayangnya salat wiridane salat napa ya kan ora payu-payu geseke bakal geseke ora kasing nukuku wiridan biasa wengi-wengi tapi ditapai geseke 40 dina. Jadi ya ternyata kitane dewek salat sembayang salat wiridan salat puasa bakal ana butuhe konon. Iya donge laris marian maning je puasane. Iya lagi nggodhog pindang sepanci blintok tapa bae ora ning kono. Iya sunggal kuburan digulati tapa ning omah wis putek nangake sing nagisi ora dadi janguke ning kuburan wiridane ilo enak ya khusus ya enak lah kabang dinan mono yo ngan ka.
Diwara menengah aja pendelak-pendelik nguwong sampean. Kita kan mungkin mokonon sampean mah menengah katon kader wonge ketenger potongan hun. Iya ora kudu dilengkakan ngerasa dewek engko kaya. Iya makanya menenge ning kuburan enak sih wiridan ning kuburan bae tenang atine tentrem ya tentrem lah ka wong gegulat lah ka wong nagih bareng ning omah badau Allahu Akbar utuk-utuk teka maning Selasa. Iya nembe ke banyu wudhu utuk-utuk ada ya wis syariah gin kikin utuk-utuk taka maning Pancasila aja gin lah maksudnya ya ternyata kita ne dewek gelem keparak karo Gusti Allah gelem wiridan gelem puasa kapan nalikane kula lan panjenengan sami duwe kapan kepentingan jadi ternyata pentingnya kula lan panjenengan sami inggih punika sujude kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala terus bakal kula lan panjenengan sami sadar yen sujud iku penting maka jangan pernah mempertimbangkan apapun kecuali kula lan panjenengan sami ngutamakan sujud. Kenapa? Karena kebiasaan menusa baka arep nglakoni salat kukosi kaya repot banget kah? Ya iya arep sembayang kok dikit-kene durung prakat engko tak prakataken dingin sing lanang engko tanggung kitenge masih durung prakat arep tak prakataken dikit seolah ketika akan melakukan sholat selalu ada kerepotan selalu ada masalah dan masalah padahal apa aja Kang siapa yang bisa menyelesaikan masalah itu siapa sing bisa meragatakan persoalan sampean apa Gusti Allah Gusti ya kenapa sampean duwe persoalan beli gage marak sing bisa meragatakan maksudnya nggak ada persoalan yang lebih penting kecuali sholat kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala supaya segala persoalan itu selesai. Kenapa? Karena diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan bakar sembayang kok si kangelan banget yang rezekine durung berangkat dakine bakal durung berangkat lah sembayange ora khusyuk kaya khusyuk-khusyuk dewek ning kono. Maksudnya kan kalau urusannya sujud, kalau urusannya sholat, maka tidak ada sesuatu yang lebih penting daripada sholat kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala. Maka baka urusan sholat aja kakian pertimbangan. Maksudnya lakonana bae dikit. Kadang-kadang menusa ku kakin pertimbangan arep sembayang yang kita ini masih mekenen Jepang yang kita ini masih durung karuan kita ini masih karepe dewek akhirnya dipertimbangkan gara-gara kita ini durung insaf kita ini masih mabok baik kita ini masih main baik kita ini masih gawa-gawa jago baik jadi ya keder jarapan mengtajuk lah urusan kono masih main masih mabok masih adu jago masih karepe dewek waya sembayangan oli jakang siapa serok sing blolihi kita mau ngomong mekenen konene dipelintir gini Kang Sid oh jari Hasan Wahyudin mah oli jasira main kah main si oli cek Hasan Wahyudin mah mabok kapan kita ngomong makonon maksudnya kula mah sampeyan masih mabok masih ya kon mana catatannya dewek kader ka lu terus bakal sujud ki beda pasal lamun hukum enggak sujud mah sujud sampai dikit ada pun kono masih mabok masih main masih karepe dewek engko gak ada catatane iya ya terus tekan kana engko gak ada timbangane mending be ana sembayang ribang timbangannya kurang cengit bener ya iya aja sampai kita tekan karena beli ditimbang-timbang acan ketemu di cengkeweng baik duh mungkin gak uang bakas sing wis jelas salah mangsa ngara ditimbang sing jelas bener gak ora ketemu karo timbanganku masa sih kak lah ya masa iya Kanjeng Nabi ditimbang dikit ditimbang beli amalnya Kanjeng Nabi ya ora lolos dulu yang ketua panitia Kanjeng Nabi emang ketua panitia akhirat itu adalah Kanjeng
Masa kudu ditimbang, ditakoni marrobuka waman nabiyuka, yang kita nabi ini. Malaikat beli ngertiin ku nabi ku. Ya terus masa nabi ditakoni, maksudnya uang bakal jelas bener mangsa ditimbang nggak para nabi, ya kan mangsa ngara ditimbang para sahabat tabiin, para wali kekasih Gusti Allah, timbang beli sing jelas salah pada bae mangsa ditimbang nggak dongol Fir'aun harus ditimbang apa nih salah sing ngawi tawal jebocokun ya dia dongol Fir'aun cengkeweng blemus ya dongol maning Abu Jahal, Abu Lahab, wis golongan abu-abuan ora susah ditimbang golongan kun. Wis kari cek glundung, iya kan? Lah ya iya, yo sing ditimbang ku sapa? Ya golongan kiin beli. Begitu dongol bocah dadap harus dicemplungaken ilok sembayang bocah kinki. Iya, tapi harus dianjingaken yang suarga yang bagian sembayang enggak main beli mandek bocokin. Maka di situ dimunculkan ya kebijakan dari Allah Subhanahu wa taala, rupane apa? Rupane al-mizan, timbangan. Terus begitu sampeyan ditimbang beli kudu bener kabeh. Anak salah pasti sing arane manusia iku anak salah. Sing penting ya Kang, sing penting wayahe ditimbang padurada abot wis sing bener. Lamun sing ora bener 3 ton, sing bener padu 3 ton saon be wis kajeke wae. Gleong, selamat beli. Selamat makane beli kudu bener kabeh wae melenceng titik meja priwen sih gak kader wong dadap ora ya. Lo sampean bakader ning dadap saya pengen menjadi orang soleh, saya menjadi orang bener, sombong dirimu. Wong jemong salah, kirane nabi apa? Halo? Dia sampean beli gelem salah keluar dadi nabi. Nabi dudu wali dudu ya wajar be wak mengkonon mah ya beli. Ya iya kader pegawean maksiat ora. Ya cuma maksiat pegawai aja beli ngaku aja maning kuon lagi bareng dodok ning warung arep mangkat mengtajuk be sampean kuning dalan ngrasani. Iya ora ya. Nyamper mangkat beli je mangkat kan si je mangkat mangsa mangkata. Beli nyawur utang ning keritane aku. Ayo je utang ning kono iya pada bae ning kita ka utang jekunku. Ya none macam mangkat mengtajuk mangsa mbul aja karo kita udah izin to ora ya. Iya kan dari sing kono ini ben ngrasani sampean ku. Itu lu aja belaka-belaka temen pengen dadi wong bener. Ya beli. Lah ya iya wong yo kader pegaweane kaya kono niku ora. Ya tapi ya mending bae bakal salat ma alhamdulillah. Yo maksudnya jaka wong bakal wis nglakoni salat wis bagus wae. Lah iya daripada sing beli sembayang acan. Borong kuno sing beli sembayang perang sade wong sembayang kudu bener sira mah bagian sembayang enggak pegawaian yang ngrasani bae enggak luwung tukaran bae ya bak utang ora ilok nyaur ya arane masih mending kita sing ora sembayang lah bocah edan ki suwe-suwe ana ning kene sing ngomong makonan dilawan wak porot maning tuman manusia kaya kene iki wong ora sembayang je mending kita mendingi lebenti halo mendingi lebenti sembayang beli rerasanan teman-temanku iya yari sampean sing sembayang mah mending bae ora ana mandeg rerasanku begitu Allah akbar pedikit sakitane arep luhur dikit ya sapantes luhur diparaki maning ora ya lanjut ora kana ya lah ya iya tapi mandeg beli waktu luhur mandeg sing beli sembayang mandeg beli teka ngasar ketutup iya sing dirasani siapa ya laka maning sing dirasani bakal mau nerarasan wong telu terus ana sing mangkat siji korban dirasani maning sing miyange nah makanya aja lo ngembul karo jamiah kuwen gua jamiah ora petahun mau ngerasani wong teluan dongek loyong pada boy kan kok iya makonon lah ya dia kan tetep priwen kak masih mending wong kang lakoni sholat jadi jangan wis ayo belajar dikit aja ngenteni bener dikit lu maksudnya jangan justru sing sholat kula lan panjenengan sami muga-mugia kita dadi wong
bener ya sing endi cek Kang awite ya wite sing sembayang dikit bakal beli sembayang sing endi bener ngembul beli campur beli mending bayar ngembul kening tajuk wong masih kaya kenen kujakan terus sirane pengen kaya ngapa ya jalan maksudnya kan ning dadap yo wong dadap kabeh kaya konon kabeh ora ya wong dadap kepegaweane nglaut kabeh ya terus kongkon dadi kaya priyen kaya satria konon maboke wis mari dikit maine mari insaf terus dadi wong menengan terus nembe sembayang kesuwen keburu mati dadi kan dadi baka urusane salat sadar eling wis arep model kaya ngapa sing penting gagek belajar gagek lakonana salat yang bene jekang singaran salat kuana syarate ana rukun oh wis aja diangel-angel sing penting tekaning tajuk jampine rep sirep sedakep jampine riang pujare wong ning ngarep sedakep krekop sro ngarep ngadeg melu ngadeg ngarep rukuk melu rukuk ngarep sujud melu maksudnya sing penting ana blegedege dikit ning ngono wae sekalipun sholatnya sampian secara hukum fikih tidak sah nggak jadi masalah wah loh kenapa tetap masih ada yang dicatat meskipun secara ilmu fikih sembahyang kun ora sah tapi begitu sampian ngucap Allahu Akbar ayo srok malaikat endi sing beli gelem nyatet begitu sampian ngucap subhanallah subhanallah ayo srok malaikat endi sing nyalakaken sampian begitu sampian sujud ning ngadepane Allah Subhanahu wa taala siapa orang yang berani menyalahkan orang yang sedang bersujud ayo srok mus priwen bocakin ki lagi sembayang harapan sah harapan beli tenang ana catetane kadang-kadang sembayang kudu spesifik ngadepe kudu tepat iblate niate kudu usolli fardhos subhi rakaatain wadah bareng wong dadak mondok beli ngaji beli diwuruki aja maning sod sing nyeklok kongkon muni Allahu Akbar Allah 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 ganti sijine Allah awallah awallah encang priwen bakal makene kongkon usolli fardhu subhi usolli fardhu subki roke ngateni mustaqbilal kiblat encang arep priwen man kadang ya makanya nang santrine kula sering protes ngulang nguruki masyarakat kana Kang jekunku je bakal sembayang pun niat aku je fardhu subki mbuja kang fardhu subki ne masa jeneng subuh ana roke ngateni jare kita nek wis arep roke ngateni arep roke kasniwen jurna bae sungkun loh kenapa? Karena dalam sebuah perintah kalimat khusyuk yang pertama kali begitu sampian diundang terus teka iku termasuk wong-wong sing khusyuk wong-wong sing wedi maring Allah Subhanahu wa ta'ala yang penting ada komitmen dulu bener tabeli ini engko belakangan kayak sampian demen bocah wadon meneng bae akhirnya bature demen maning ya gelubugan maksudnya jangan bakal demen ngomong nggak ning batur-batur sakit aku lagi demen bocah kuwen enti ya ku anake wakaji sing ayuku indahnya kane ku gelem ya kun marep gelem harapan beli yang reange demen sore ya kelakon beline mah pujare engko ya tapi kan omonganmu itu sudah cukup menggetarkan atine wong sing lagi demen bocah kuwen ada tambah maning saingan reang ayo dadi ini gentar beli gentar maksudnya blegedege sampian ning tajuk mangkate sampian ning tajuk itu sudah cukup membuat iblis guling salak wah ada hilang batur yang siji biasa ning jenguk ning perapatan karo riang kin jenguk ning ayo sro daun dongole bae sampian ning tajuk iblis wis kelabakan hilang siji wah makane aja ngenteni bener dikit mangkat ya sampian mengtajuk terus ngucap Allahu Akbar iblis wis geluntungan wah kelenger iblis reang selawas-selawas mbeda bocekin dongekin ning tajuk bae ngendi maning riang gatine ki jare iblis makane sampeyan bisa gawe iblis kelenger wis hebat wah makanya serok kelengerakan iblisnya carane mareka mengtajuk
jampine rep sirep sedakep jampine yang pujare wong ning sedakep kreke. Lah ya iya sampeyan mau sih ya kudu niate sing bener sing aran sembayang kudu khusyuk bakal beli khusyukku percuma baik sembayang sembayang je percuma. Maksudnya tidak ada kata percuma ketika engkau melakukan perintah Allah Subhanahu wa taala. Kis ngomong percuma orang ngaji berarti kunku. Maka wong ngaji malah kang ngomong percuma, enggak ada kata sia-sia. Sing penting ngelakoni. Lah ya kok ini ana catetane dhewe. Ya sembahyang kudu khusyuk, kudu eling karo Gusti Allah, kudu manclong. Manclong kader wong dadak manclonge sing endi. Allahu Akbar masih kelingan sambil durung ditutupi. Iya beli. Karena makanya aja belaga-belaga. Sholat hebat, sholat bagus. Kapan? Ya bakal wis rada lawas. Hari nembe sedina sembayang bener sing ngendi. Ngapa maning nembe mangkat tajuk Allah Akbar ana wong liwat nyelinguk. Ayo ya beli. Ya. Ayo liwat maning celinguk man. Rada bener sote donge bature njawil bi bapak sembayang aja celingak-celinguk bae. Lah apa sih? Batal. Nembe weru kan? Nembe weru yang celingak-celinguk eko batal. Akhirnya dinamane mari nyelinguk Allahu Akbar meneng. Paling matane be ploro, mana? Loro. Ya. Lah ya iya. Lah maksudnya sing arane wong belajar iku ble kudu hebat dikit. Sing penting belajar dikit. Mbayang dikit mengtajuk alhamdulillah. Oh ternyata wong sembayang kudu wuduku mekonon. Oh mekonon wuduku kok nenek kiai sini kene kan muruki beli sampeyan ananing tajuk mah alhamdulillah. Terus kayak sing lawas-lawase ku aja rewel bakal nasi nganyar pun bedongol wong anyar paingan jagat mendung bae ana wong anyaran jeneng rewel banget kasih nglawase ku ana wong anyar ku malah dibebeda pisan lho keke ya wis menengah bakal ana wong anyar disambut alhamdulillah. Mini wis enak kene ora bila perlu metokokna kopi udut bari betah sing anyar ya ora sampean mana wong anyar dibebeda pisan paingan jagat patpet bae ape dadak banjir beli weruan wong marak nang tajuk dina kecelingok aja kayang konon jadi priwen carane kula lan panjenengan sami tangga batur sedulur kira-kira gelem nglakoni perintahe Gusti Allah. Bebak anak putu dadap ki anak putu hebat tuh asline. Sampeyan aja sangkot badap iku turunane wong hebat ibarat wijil ibarat benih sampeyan ki manjinge ki wijil bagus wah ya kan bibit unggul di kaki asli ini mah dadap iku anak putune wong hebat anak putune wong Islam anak putune waline Allah Subhanahu wa taala. Dadi ibarat bibit sampeyan wong dadap adalah bibit unggul wijil bagus. Alhamdulillah. Buktine takon Kang Sid mau Islam kabeh Kang Sid. Dadap Islam kabeh. Alhamdulillah. Terus jangan pernah meragukan keyakinan dan keislaman orang dadap. Wong dadap li kena diweden-wedeni karo musyrik. Wong dadap li kena diweden-wedeni karo kesesatan, kekufuran. Beli bakal wong dadap metu sing ajaran agama Islam. Saya jamin. Bawa bilang ada sok takonan wong semene akeh blongon kebek ki wong dadap sok ana beli sing duwe cita-cita tahun ngarep Islame Marian ngacung lah kak delengen nangsit kurang sepirane dadap beli gelem padahal mah sembayang ngebeli bocah kunku sembayang beli puasa beli enggal dina maksiat wae bocakin tapi sok kongkon metu sing Islam bakal beli ngajak gulet ukurannya buat dengan terus rok parana anak Kang Sid komengke sirahku kader Islam ora campleng ora apa kader kah sembayang beli puasa
beli terenggal dina pegawaian ngira maksiat baik terus wis sira Maria baik Islam esrok pak beli ngajak bulet tukun aja sembarangan ngomong bagian kayak kenen Islam yang Islam ngotot. Nah, itu bukti bahwa dadap adalah wijil-wijil bagus, bibit-bibit unggul. Orang sembahyang je bibit unggul ya dat. Ya oleh apa? Ya bagian bibit unggul gak bakal durung cukul menggelundung wah masih. Tenang bae, lu sing jelas bibit bagus dadap dilawal. Ya tapi kayak konon durung cukul. Makanya jelok dipoyoki cukul kesalip ukurannya kesampian. Lu yang turunan bagus juga. Lah ya iya. Lo kok bisa nih beli cukul? Ya bisa nih dicukul kan nasibe kurang bagus. Sarok kang sid ustad kene kan nasibe bagus. Wis karuan bibit unggul dideder parak tajuk bapak yang genter kongkon ngaji. Hari kan bibit bagus ke kentir nang banjir wingi kah? Ya wijile kentir donge kentir murah ke beli ning lemah cukul beli. Serok lamun wijil numpangin ning dhuwur watu cukul beli. Serok sepira bagusnya bibit bahkan ning watu. Ya tapi jangan kau perkirakan itu tidak akan tumbuh. Kenapa? Bisa baik kapan-kapan kesamber ngangin nepluk ning lemah terus cukul. Tapi ya bahkan ning dhuwur watu aja ngarepaken cukul aja maning tingkate wijil. Kembang sing wis cukul ning dhuwur watu malah beli bagus ya. Iya jari wong dermayu kah ibarat kembang cukul lening beli tambah mekar malah akhire arep ngulati ning kula pegel wis hampir apal kabeh ya Allah. Hari bokat kita masolawatan bae wong dadap kubisane ternyata ning organan gak jalan jadi kaku ya wis lah alhamdulillah ising penting titip kulam apa sujud ya aja ditinggalakan harap bener harapan durung sing penting gope karena sujud. Kenapa? Karena ketika kula lan panjenengan sami wis mulai sujud maring Allah Subhanahu wa taala ana tanda ning awake kula lan panjenengan sami urusan diterima tabli ya kaderana sing nyatet dewek ngomongane wong aja dianggap wah kader sing ngomongnya be durung tentu mancing swarga utek-utek temen hampian mah kepengaruh nih ngomongane wong ngarane menusa macem-macem sing aran nutup aurat ana sing mekene ora bisa kudu rapet karimatane be ya jurna bae kan sing pengen rapet ya los ya kayak sampean sing beli rapet ku aja rewel mau sampeane ape ndeleng nabae kok si kudungan ape rapet-rapet wayang ngongkobe jagat dadap semene panas ya kita sih makinin bae sampai ngerengap kun kari matane bae ya harapan panas harapan beli urusannya kan rewel banget ning gono ku ya apa maning ketemu ning Karangampil lagi mangan bakso sira main ora lep ora kan mayong rapet ora krodok menjurku ngangil-ngangeli ora kuno kita mainnya kari lep pun mako si keradak krodok ya yang kan sing ngangil sira sing rewel si priwe yo kan kono merewil banget turut. Ya nah ya kita harus saling memaklumi dia punya keyakinan nutup aurat seperti itu ya silakan. Kita wis cukup makinin bagi orang ya ngarane ke wong dadap ora ya. Ya wayang ngoyos ya klambi ngoyos, wayang dolan ya klambi dolan, wayang ngaji ya klambi. Ya wayang nadran nonton organ ya klambi. Alhamdulillah, wis semono bang wis cerdas kok Kang Sin. Wis weru waya-waya ora. Waya organan ya beli kudungan kono ora. Ya waya ngaji mah bagian beli duwe kudung ape nyelang mau. Arep mangkat menencang njeli kudunge. Apa ora duwe kudung arep ngaji kok. Ya. Lah ya iya wong umur nembe kudungan wis ora bener-bener kudunge kakar kukur. Pencot kudunge. Aja pendelak-pendelik dikane kemaning. Menengah ana ning kene wonge Kak. Lah ya iya berarti ya, Anda sudah punya kecerdasan wayai ngaji pakaian ngaji ya semono bae wis hebat dadi jeka wis aja cita-cita dhuwur dikit yang penting punya komitmen dulu kita harus bersujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala bokat bae sing sujude kula lan panjenengan sami dibimbing maring Allah Subhanahu wa taala kira-kira dadi wong bener
Mending bae wa bakal ngembule ning tajuk, ngembule ning masjid sok titeni wong bakal kenceng sujude kendo maksiate. Bakal kenceng maksiate kendo maning sujude. Sok titeni maka wong kenceng sujude wal dina mangkat tajuk ya salat berjamaah. Akhirnya parak beli karo kiai ini. Para kiai ini mangkat tahlil digawa, kiai ini markabanan digawa, anak kangsid ngemse melu digawa, anak pengajian teka, anak kin teka. Akhirnya kan sering sarungan nuripe kura. Mau nih dodok ning masjid ning pojok bega, sakin mewani metu ning ngarepku. Kader WCS karo kang siji ke ora kita mah. Metune ning ngarep bareng ning ngarep suarane enak. Akhirnya wis ning kono adzan ning masjid. Ternyata dadi tukang adzan ning masjid, nggal dina adzan ning masjid ora aya sarungan bae. Terus serok nadran maning wani beli nanjak panggunge. Ede ya ketri ya waduh blenaken jerangki. Ora kudu diblolihi wa engko kemundur dewek wong kaya konon. Loh, diblolihi berarti tukarane bae kari jorna bae. Saya wajib mengingatkan sing wajibaken siapa. Makane ngangkat awak wajah dhuwur. Jadi nek urip kita susah itu kamu terlalu tinggi menerapkan tatanan. Ini ngumah jadi nek dugal bae karena pengen ning kono kan hebat. Duwe rabi soleha, apal Quran, nggal dina wiridan bae, ya puasa bae, Senin Kamis beli ucul, istrine soleha. Hebat apa blai Kang Sid duwe robi kaya konon musrok. Duh, kok blai je Kang? Lah sampeyan rabine soleha. Blilok ucul sembayang, blilok pegot tahajud, enggal duha sembayang baik, mustajab beli dongane. Mustajab bareng lakine karepe dewek srok sekali ceplok bakal beli jungkel, blai beli duwe rabi kaya konon. Makanya bersyukur duwe rabi rada karepe dewek ku Kang Sid. Alhamdulillah beli mandi dongane ku disupatanian teman-teman ora iya ora iya. Makanya wis ono aja dhuwur-dhuwur ya. Sampeyan mebalik entas kerja rabine kita wis dangtan masakan wis dadi kiyen donge bladus rabine malang go daster sing suwek masake ayo sesek beli wetenge. Sakane gajah dhuwur-dhuwur sing penting kita balik ning omah warabi anak pada sehat gelem nglakoni salat cukup. Aja dhuwur-dhuwur gawe standar. Sing penting duwe rabi wadon sembayange madhep mulon titik wis. Dadi ini angel ku ape angel sudah meluru rabi ku sing ngayu sing solehah ora nemu sakane enggak. Jadi luru rabi bakal pengen gelis siji wadon, loro sembayange madhep mulon titik. Wis gelis syukurane enggak. Ya kuwayang beli sampeyan duwe rabi sembayange madhep ngetan apa beli geger jagat dadap srok. Sampeyan duwe rabi sembayang madhep mulon be alhamdulillah. Makane sampeyan nombe duwe rabi anu kang kaya kono disentak-sentak bae jek kitaku tumbangi ana wong dadap sing laporan ning kitaku. Rabi kita maca kang galak jo ngumbangi bersyukur. Wong rabi galak ja bersyukur. Lah apa? Sira wis payu syukuran kuwayang lamun beli payu-payu sira. Taun delong wis bakal kandak karo kita wis angel sira ukurane kesut. Wong rabi jeung ngumbang memang bersyukur. Loh kenapa? Berarti rabi nira cerdas tepat sasaran ngumbang-ngumbang. Wong laki sing ora bisa napakai masa ngumbangi tangga, ngumbangi siapa? Berarti pas beli. Tenang wong lan wis kari rongokna. Loh, kader ngadepi rabi sewot modal mung siji. Apa? Sabar. Wis duit wutu sira kusro kukurane. Iya beli Kang Sid serok bakal rabi sewot wani beli jaluk duite ora kayak kan bisa kali sabar ayo serok terongok kena ya engkau gak pegel dewek engkau gak jadi yung laka wa angele bakal wis uripe karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena pada puncaknya Kang Sid bakal sampeyan emong dugal ndeleng rabi aja ilok ndeleng kun rabine sampeyan tapi lihat itu sebagai makhluk ke Gusti Allah gemuyu surok iya bahkan ndeleng kiyen sebagai istri saya dugal weteng saya suami dumbangi ning rabi berarti pimpinan diedek-edek ning bawahan. Kalau mikirnya seperti itu ya sewot tapi surok delengen kun makhluk ke Gusti Allah malah gemuyu Kang Sid sing ngawit esuk sok sewot wong wadon wong lanang apa beli yang molah beli yang gawe malas dadi
ya mangan kudu, udut kudu, angger kita sing menggawe. Srok, lihat itu sebagai istrimu, pasti dugal, pasti jengkel. Tapi jangan lihat itu sebagai istrimu, tapi lihat kin makhluk Gusti Allah. Begitu wong wadon sewot bisa ngucap subhanallah, ya Allah hebat temen sampean gawe makhluk model kayak gini. Surok dugal beli datine, mari beli dugale, mari karena sing dideleng makhluk Gusti Allah, ya Allah hebat temen sampean gawe makhluk model kayak gini, bisa sewot, bisa umbang-umbang, masak pragat anak diopeni KB, ya pokok tambah nganggur sekalian takon Gusti masih gawe maning beli sing kayak gini. Kok gak malaikat laporan limited edition nang dirakunku orang gawe maning Gusti Allah sing makonone kok ya. Nah makanya ketika orang itu bersujud, maka yang dia lihat dalam kehidupan itu bukan sisi yang susahnya, tapi yang dilihat itu sisi yang termudahnya. Misalkan gajen deleng sing angel deleng sing angel, kita ake dosane, kita ake salah, gadange kepriwen, itu juga salah satu jebakan setan. Untuk apa? Agar kamu selalu mengingat dosa-dosamu, sehingga arep mancing tajuk akhirnya ngeper karena kita ake dosane, karena kita wong ora bener, mancing tajuk beli wani paling dodokeng pojok aja maning kuning tajuk tahlilan beli wani mancing pojok baik kenai. Kenapa? Karena iblis memperdayamu dengan mengingat-ingat selalu dosamu aja, nemen dieling-eling. Loh, satu sisi kamu berdosa, tapi di sisi lainnya kamu juga punya kebaikan. Ana wong rajaban melu nyumbang, ana tajuk dibangun melu nyumbang, ngurusi anak, ngurusi rabi. Apa itu bukan kebaikan? Maka jangan ingat-ingat dosamu, kamu juga punya kebaikan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya santai, wae mancing tajuk-tajuk PDP wiswa metu ngarep bisa harapan beli mending be hari ninggurine imam ya lah ya iya kun medume ngerasane orang bisa, orang ngerti dodok yang pojok ya orang bisa-bisa dadine kok baka tahlilan metune ning jabur enak mah pengen kun baka berangkat kalian bangsit dodok keningan beleh ya sakane gening jero baka pengen jabur enak ya kayak wong ning jero ne gara ada kentar iki kanggo ning jaba melang dusukna si sendale ning ana ora dan rusuh sing ninjabai lho keku jabur pengen niake mancing mang jero mah beli gelem ya kayak sampiane maning hari sini ninjaba sing ngajange pirang-pirang malah kasih ngemik lah kasih ngomong iku begitu imam tahlil ngemet ajang loro serok bakal beli pada ngomong iku delongan imam tahlil yang gerakas banget orang mangan buah apa ning omahe kok aja ngape loro-loroan padahal imam tahlil sing wacakaken sing al-fatihah sing dongani ya nembe-nembe ajang loro geger sirane ka maning hari sing pojok ajang anak papat lah kasih ngomong sirake lho ya ajang kan mulek ning lebak kono lho ke ora lah ya iya imam tahlil imam marhabanan sing ngemet rada akeh kok sing glendeng bae ya iya apel met yun iko delongan jeka digawani kabeh jeba kasih imam ikun mah apel digawa jambu digawa jeruk di lha kenang apa ari sing imam marhabanan dititini bae ari sini pojok sing ngoli berkat papat ora iya rembu sampeane weh bapak kape numpuk piringnya waca beli apa beli kadang lenggak piring maning geret maning piring maning geret maning ape numpuk papat ajang ning pojok serok titeni iya beli makane kula lan panjenengan lata jangan kamu mengingat tidak enaknya tapi wis delengen sing enak-enake bedikit ya yung Gusti Allah ku ora angel ora pak ning kene ne padkurune elinga karo kita bimbira elinga wis pati sepisan wis sedina padu ping 5 ngorang ngel lu dadi wong Islam ku beli kena kesemangat temen wah santai dadi wong Islam aja semangat banget ompian mau dadi wong Islam semangat banget sembayang gal menit aja bokat pegel dadi wis sampean ki sembayang padu sedina ping 5 be wis subuh zuhur asar maghrib isya wis 5 bae cukup. Duh, baka subuh aja ake rong rokaat bewus. Duh, kita masih semangat ya kang pengen 10 beli dadi. Singarane subuh kudu rong rokaat bokat
pengen rada ake engko wayahe awan zuhur papat, asar papat, maghrib bokat rada pegel wis telu bae wis. Ya, engko tambah rada ake wayahe isya papat. Ora kudu semangat-semangat banget dadi wong Islam. Santai. Sembayang Juma seminggu wis sepisan bae, bakat dina Juma bae. Aja Selasa Jumaan. Yalah ke wong-wong ning masjid iki. Jadi wong Islam ku beli perlu semangat banget sampeyan gelem lakoni sedina ping 5 wis hebat. Wah. Terlepas secara hukum fikih arep sah arepan beli sing penting ngadep ngulon, ana ruku, ana sujud wis prakat. Musori nilai khusyuk dan lain sebagainya. Oh wis garane menusa. Allahu Akbar masih kelingan segala-gala. Ya. Lah iya, ya terus aja gelis anu kadang-kadang nembe sembayang seminggu be wis tekani Jibril, ditekani Syekh Abdul Qadir, ya kunila kepegawian temen sunekani sira-siraan. Iya kadang-kadang mau konon wong daw wiridan seminggu be wis pada teko kabeh. Kuwen teka. Lah maksudnya biasane wong wiridan, salat wiridan terus laka ilmune timbule ku ngayal. Waktu ngandel srok. Loh, rata-ratane wong salat wiridane beli duwe ilmune ku gampang ngayale. Lagi wiridan ilu orang sebelah kedok Syekh Abdul Qadir ngono, blok kedok pun beli urwa setan gorong-gorong. Mana makanya srok ditenana para wali. Loh, laka wali goblok ulaka. Syekh Abdul Qadir ku awite belajar fikih dikit, belajar Quran dikit, wis ngerti fikih, wis ngerti Quran, wis ngerti ya ilmu tauhid nembe. Syekh Abdul Qadir wiridan ku kari ngono mah pengen nyali tinggal wong belajar beli wiridan lu kotok gitu ya terus ya pusing teka setan gorong-gorong ngedam ke Syekh Abdul Qadir kono ya. Loh, Syekh Abdul Qadir uang bakal fikih wis mumpuni, tauhid wis mumpuni, beli bakal mungkin bisa digelinciraken ning setan. Buktine Syekh Abdul Qadir Al-Jilan lagi enak-enake wiridan illallah, la ilaha illallah, ana cahaya ning ngarepe lo. Terus cahaya mau dawuh ning Syekh Abdul Qadir Al-Jilan. Apa dawe? Ya Abdul Qadir, al-an qad halaltu laka ma qad haramallah. Bahasa Arab yang Syekh Abdul Qadir wong Arab wa. Ya bahasane bahasa Arab jine kok. Lamun bahasa kene priwen cekap lagi enak wiridan cahaya lob gawu cahaya maucung Abdul Qadir wis lengkap anggening saliramu nglampahi tapa berata ya cung saiki apa kang diharamaken dening Gusti Allah wis halal kabeh kanggo saliramu ya isun Allah. Syekh Abdul Qadir terus cak sandal setan sirak. Sing endi Syekh Abdul Qadir werukun ku setan. Karena Syekh Abdul Qadir mau ngaji akidatul awam bahwa omongane Gusti Allah kulaka suarane laka hurupe kin Gusti Allah merek apa suarane gumlantangan ki. Nurut beli Syekh Abdul Qadir. Ora karena weru dudu Gusti Allah kin srok Qadir dadak. Wiridan illallah terus termong-mong cahaya cung Qadir wis lengkap angkene saliramu nglampahi tapa brataya cung bakat pengen sugi saliramu beli susah sembayang beli susah puasa asal ngal bengi Jumat suguhana tumpeng polet panggang ayam ya cung nurut beli nurut dadi nenggal Juma nyugu maning yari ning perahu sejak angana suguhan mengkono ya kan beda maning perahu mau ya kenapa ya kan kelingan sejarah pengen sejarah buduk basu kau
itu gulati buduk loh ya kan buduk basu matine kan dadi satuan-satuan kang ana ning laut karena demen tresnawati dadi ya kan sega isun buduk basu bagian blek kelakon ning dunya asal kok ketemu jejer bebarengan makanya sing ngarane sega kudu karo iwak buduk basu lo kenapa ya mau nih dewa sing dikongkon ngubure kah kongkon aja mandek dikit dunge mantok blaratan kabeh nyemplung blem akhirnya dewa mau diucap wis ira beli pantes dadi dewa pantes jagan anak putu ningsun benjang bahkan nggawa perahu saliramu nyi werengkang sing sebelah kibe nyi werengking ki werengking sing sebelah tengen makane braune diadusi ya sing cerita bengen kun ku apa aja kang kuwen ku bunuh diri ditusuk kelawan cis panetep iman maksudnya baka imannya wis tetep nyugu kaya ngapa we mangsa bongkora wa lo kena ya uang baka dasare bener menenganing di be kebener mangsa wurunga jadi jangan dasare dikit sing bener baka uang dasare ora bener menenganing di be ya ora bener angger dasare wong bener menengening perapatan ya ngalok-ngalok na wong kesasar mana miange harap mendi karangampel mana harap mendi menganu je mengjuni kedokat mana menengening perapatan enggak yang mau dasare bener tapi sing ora bener ya aja menengening perapatan menengening masjid ngentok na kotak cilok bahkan memang dasare ora bener jadi manusia tergantung dasare. Nah dari mana kula lan panjenengan sami baka pengen dadi wong benar maka mulailah dari sujude kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala dimulai saking sujud belajar ya kan ngombene jo kang kongkon jejeg rada abot jo kang ya wis bokat rada abot wis milih be siji sok bokat arep subuhe be dikit oh ya masih ngantuk jakang subuh mah kita kok dor turung balik kita tuh rumah asar ya turung tekang rumah masih nimbangi waktu asar mah maghrib oli jakang maghrib bebe serok siapa sing lolihi oli kita ngomong makinin konenin daranane ngenteng-ngenteng akan sholat maning kini ku je Hasan Bakridin mah oli je sira maghrib baik aja ora apa-apa ora dudu masalah ora apa-apa dasar ya apa aja Kang mala yudraku kulluhu la yutraku kulluhu endi sing ora bisa dikerjakan kabeh aja ditinggal kabeh sholat ku 5 waktu beli bisa ya aja kabeh maghrib bedike bukat saking durung bisane kita ngelakoni maghrib tulung padu aja metua ya maghrib wong tua dadap bengen ku bakal maghrib anakku tua ayo mancing bengrep belikannya pada metu bukatane setan sandakala itu cara wong tua kita bengen ngormati maghrib krungu itu bukat sampean durung sembayang belajar ning omah dikit meneng. Nah, bokat pengen lebih baiknya aja kan lebih baiknya sampian ning omah bagena durung sembayang serok cacakan nganggomu kena grab sepatu tekang isya be iya ya bokat durung bisa ngelakoni sholat kah waya maghrib nganggomu kena padu tekang sembayang isya lamun dolan los dolana nganggomu kena bakal beli diplepak-plepak wong suruh kukurannya kah sampai mah kongkon ngomong kena harapan dolan yung angka lah sehari pengen diplepak ning wong mah ano diarani daden kon ini ki ya maksudnya jangan latihan dikit sampean aja nyempelekaken wah nganggo kena itu bukan hal yang sepele ya lah ya iya ngarani pocong sote hari kelayaban meneng ning omah latihan nganggo mukena kenapa aja ilok nganggep nganggo mukena ku sepele bakal wong ora biasa nganggo mukena terus diburu-buru bisa beli bisa yang ora ilok nganggo kader nganggone setahun sepisan sih ya beli iya mukena namanya bagus bae ora tinggonggo dah diwara aja pendelak-pendelik uang di kaki lo maksudnya latihan nggo mukena ku
Kena setahun sepisan sembayang rayane kari pisan. Ya. Ya wong wadon kembak kebengi beli kaya wong lanang gledak turu wong wadon memasak ora. Gawe sambel goreng, gawe opor, gawe bongko, gawe kupat sawengi-wengi jam 3 durung berangkat. Donge kari subuh we gledak kepegelen. Ya. Akhirnya tangine kawanan ning masjid wis takbiran Allahu Akbar Allahu Akbar. Ayo sasa beli sro. Sasa kaki adus barber subuh bak kaya kader kebiasaan beli subuh mau ora. Iya kaki mangkat mang masjid ning masjid kang side wis as-shalatu sunnatan Idul Fitri as-shalatu sunnatan Idul Fitri as-shalatu sallallahu rahimakumullah dikane masih ngepot we enggak mau kena ki. Ayo imam wis mulai takbir maca Fatihah nganggo kena santai ta buru-buru. Santai ta buru-buru. Buru-buru bareng mau neore ilok ngenggo sasa beli. Kuake klibat keselep ora ngati bolongan ki beli nemu-nemu. Iya, sampai tekan bolongan tangan ki mancing ini ngendas kunyul ora. Ayo surah ganyal kunyul tangan mancing slap bolongan das olieki caplos ayo surah. Kenapa ora ilok latihan nganggo mungkin prangsane gampang sampian. Bakal lagi buru-buru bareng imam Fatihah wis prakat mukena durung dadi. Ayo surok imam wis waca surat ada dalam maning ruku. Ya wis padu krekep be ora. Tangan arep metu arepan beli bucareng. Kono sing penting katon ngup-ngup wis. Alhamdulillah akhirnya plorot mukena emang mengesor ning kana ruku. Wis ora bismillah mailuan bek ruku. Ya. Iya imam tangi sami Allahu liman hamidah tangi melu tangi sujud wayahe tangi maning mukena kepedok seloyo. Wong-wong pada sembayang di kamar curut-curutan waktu kuno. Makane dilatih alon-alon ya. Lah iya wong bakal rilok nganggo mukena subhanallah. Loh surok bae titenanaki delamaning ki. Bulan Februari ya kan jatuh bulan Ramadan. Delengen wae. Wong sing ora ilok nganggo mukena terus melu trawe titeni dangdan bae kasrok. Tangi maning kepedak maning lorot maning mukena. Ya. Lah makane kudu latihan gua aja blaga-blaga teuing urip teh. Petek maning, pelorot maning, kewaya tangi maning, dangdan maning duncukakan. Ya sing lanang ya pada bae, baka wong rilok sembayang, sarung pun jeblot bae. Nembe tekang jamaah kula malah lagi trawe melayu seribat. Ukat kita ngapa beli urwa ngemet tali. Nggo gedang kakang sit. Repet. Terus taleni sat wis joran jeblot ceken. Ya kula duwe tajuk sekin kang sit wong tajuk anyar kula mah dudung nguruki wong salat kang sit nguruki sing awit dangdan sarung wong jeblot bae prakat traweh ki kenen sun wadang dan sarung ayo ngadeg kabeh ngadeg rapat kribet sing awit dangdan sarung ya wis alhamdulillah sekin mas sarunge ora jeblot-jeblot dengan wis wae aja ngempet gedang maning dikakusun gedang ere yang prakat wis suwene masun go taliku. Ya karena kudu latihan sembayang kudu latihan nganggo sarung kudu latihan apa maning sampeyan arep mangkat umroh ya kudu latihan nganggo pakaian ihram ya kudu gampang jegubat ku belah jare sapa gubat-gubat lho bakal ora pas ning gawayan jrogong apa beli mabur manuke prangsane sampeyan delengaken umroh katur gampang selempang mene ya iya lebakune berangkat umroh waya liren dodok ayo serok bakal beli mabur ukurane semuanya butuh latihan di dalam kehidupan makane kula lan panjenengan sami apa gawe standare aja dower dikit standar dasar aja yang penting gelem nglakoni alhamdulillah usah ngenteni fase ngenteni bener kesuwen ya mondok beli apa beli pasih ke dalan sing endi ora
ngon muni Allah we Allah Fatihah dilati kepoko apal melu tahlilan bojokunku wacane Pak Syekh beli ora ngader ngrongok napa ya ngon waca Fatihah lah kasih ngimami kun sing teka jeng kono jeng imam ora bisa aja ya bisa curah sering tahlilan akhirnya ngimami beli ngimami kita nih durung teka-tekanya kari Allahu Akbar Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim santri sing melu dadi makmum kang maning-maning majak wun kah apa sih ya masa Rabbil Alamin sih ya masih mending gak sih ngalamin daripada sing orang ngalamin masuk ya ini harapan ngalamin harapan beli yang bujang ngalami ini mau iki waya terakhir aja kak ghairil maghdubi alaihim waladdallin ini sarap bedoli apa iya bahkan yang kita juga kita masing penting gelem sembayang mega alhamdulillah anak batur pondok dolan melu sembayang kari protes enteng buruk iblis sih apa sih masa sujud sikilin jengat semenengah aja rewel ya kan sujud itu kita nega ngaji weru yen a'do sujud di sab'atun ku weru ning sepina gapal kita gas tapi bakal gage dielingaken beli miang suki kene kesro ngarane wong tua kang sidangel mongku ngarane wong tua ku ibarat asem tua weru asem tua weru beli asem tua kadimek kulit yang retok wij apa isi biek ya kelungsune matos ya makanya kudu hati-hati beli kena ngomong paduan baik ngulang nguruki bakal waca tahiyat dikane ya bisa ya kita majakang bisa nih tahiyatul wis ajar tahiyatul baik wis ya bakal tahiyat itu semuanya tahiyatul saprakate tahiyatul lah ya iya ya begitu kita assalamualaikum ya melu assalamualaikum barang wis lawas ngerasane paling bener dewek ora bocah anteng wacane ora bareng bayangin gurine kita at-tahiyatul kita sing tahiyat iki adukin ora ndas ki kuping kurung weriange dadine balik maning mangatahiyatul ora tahiyatul mubarakatuh shalawatu ngene at-tahiyatul akhirnya suwe-suwene nang kita ne perakat ora tak jawil inian pripun jekang bakang wacaan salatku aja anteng-anteng sekrungune ning kuping dewek bae ai kuno jekang ya iya surung sampai anteng semua tahiyatul wonge kepada keder barang begitu wong kita sing keder ora wonge kepada keder wacane ai jekono iya ya wis tempo ngomong ya wis kuat dinemani ngek beli mangkat sedina rong dina tak takoni beli mendi sun kuno beli mangkat oh sampeyan sih jekang apa wingi ku curuat koyo ya Allah tua curuat juga wingi jeka curuat jeka karo kita ku apa ya jare je sampeyan ku ngumbangi delengen Pak kita ngomong alon-alon bisik-bisik ndaranane ngumbangi demi apa? Karena cuma takiyat kasih. Luli jeneng dikana takiyat anteng-anteng ku. Aisun. Jadi beli miang sekine ku. Oh ya wis. Ajan darani Hasan Bakyudin bakal beli teka maning. Delang. Dina maninge koncok gumae wa. Pareki bari nyangking beras 10 kilo kedok. Assalamualaikum waalaikumsalam rewati buka jekang pripun oh ora sunarapan niliki di kebeli miang-miang bokot lo waras jekang lo kita waras ya Allah sun sehat dikaku sehat jekang jekita ko ya sun beli mangkat bang tajuge ko anu jekang kita niku repot ya wong wadone ku menggawene ku je antuh ya masa nggawa beras digawa balik maning sun kita kowe jadi cak ngoning kono pokok kita maning kono sunda gilara jadi tak tiliki kula ku nggawa beras ora sun beli jokang ora lara ora apa jek kita ku wong wadone ku je wong wadone iya sun ba iya jekang do meluan iya bae sirane kasungkon ngeloni bae ning laki ku sun ora
Ay kono ya wis ya yariskin wis ana wong wadone dikane sehat mah ya mangkat lo ya endi man sejak Kang Tajuk mung-munge siji ya suki iki gak mangkat mangkat sote 10 kilo sira ku barangan ya wis ngangon wong sampai kaya kono modele mungkes wong kenke kejar gletak demi yang maning ya solot maning gini kok ora ana makan nih mau wong beli kena kenceng-kenceng sakane bakal beli biasa angon gua aja milu angon dadi wedhus bubar kabeh wong uri lo kangon ketemu ngomong kafir sesat wah ya marian pada wis ya pengajian dadi bubar kenapa ngaji aja wong ziarah kubur kafir talilan bid'ah naturanan Arab sok bakal beli bubar separone iki sok atau mungkin kleos apa neraka KB di sirang ngaji nika pegel ngaji yang ngederin neraka balik beje ngumah ya ya ning ngumah wis karuan Persib bu menang bu belir yang mangkat wis 1-0 kan ka Persib ka ya lah ya makane kula lan panjenengan sami dadi sisi terdasar dalam kehidupan kula lan panjenengan sami apa jangan menerapkan standar terlalu tinggi jadi standar biasa bae wis gelem nglakoni ga alhamdulillah wis gelem sembayang alhamdulillah jadi kan kata min jazaihi iyyaka ala ta'ah ar-radiyaka laha ahlan cukup ganjarane sampeyan ditakdir gelem nglakoni salat bagus wis hebat jadi aja dhuwur-dhuwur jadi kalimat Gusti Allah jelas iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in datang sampeyan kula ngawula datang sampeyan kula jejaluk maksudnya jekan sampeyan dedonga ning Gusti Allah kuwis ibadah dadine ruwet sampeyan dedonga pengen ditambahi plus dongane mandi ya ruwet donga bae ora kudu mandi ana sampeyan dedonga kuwis ngibadah mandi bonus adur cap-cap mokonon pengen mandine sing endi. Yang Gusti Allah ngijabah dongane sampeyan kuning langit ketukaran dikit donga. Lho, dudu sampeyan dhewek sing ndonga ku Gusti Allah ku Gusti Allah pangerane wong manusa salam kabeh wae. Dudu pangerane dhewek. Sira maprangsane dhewekan bae duwe Gusti Allah. Lho, Gusti Allah pangerane wong sampeyan dhewekan kesedadap se-Indonesia ta salam dunya. Sealam Allah itu Tuhan bersama loh ya kan sampeyan donga sampeyan dedonga ya Allah kula nyuwun kira-kira tokone kita laris sing tokoan kana dedonga makonon beli pada kan endi dikit sing diijabah lamun kin sing diijabah berarti toko kan ora payu lamun kan sing diijabah berarti toko kieu halo jadi tabrakan beli dongan ning dhuwur tabrakan sing diijabah sampeyan terserah Gusti aja maksa sakane gak bakal donga sudah mau donga karo Gusti Allah aja maksa kaya kakange dhewe bakal beli dipai-pai mungkos kosi dongan teman-teman nang rebek kaya kene mori wis dongane kok ya ana ora iki kene semua konon wong wiridan je mungkas oh wiridan ala temen siraku Gusti Allah jadi yosok los Gusti Allah mau butuh apa setiap kali kamu berdoa Allah juga akan mempertimbangkan doa kamu pasta beli layak tak beli musirane wis blesak cilik melarat demen anake kaji sing ayu sugi pisan karena rupa kalah dunya kalah kono ora ya semboyan wong dadap kan kalah rupa kalah dunya sing penting aja kalah donga karo Gusti Allah disebut arane pirang balen coba diwacakaken ayate ora Yusuf qala Yusuf li abiti abatin raitu hada asyaru kaukaba wasyamsa wal qamara wasianu binti anu sing umahe lebah kono madepe mono kesi lengkap banget alamate ya terus diwaca li sajidin sawengi-wengi kelakon ya kan gak pada baik donga sing wadone ya Allah pada kita duwe laki aja karo bocah kuwen Gusti wis karuan melarat blesak bisa ya lha ya Gusti Allah ku yang lindungi kanan masa kudu karo sira ya kan akhirnya dongane sampean ora diijabah dongane kanjing diijabah ya Gusti Allah gak mempertimbangkan bocah wadone ayo kaya kono sirane kaya konon
Konene kawinan duwe anake kaya ngapa konene? Kok lahir kolektor pisan. Lah makane. Jadi jangan standar dasar aja dulu, aja muluk-muluk. Kita dedonga, kita sudah beribadah. Wis cukup catatan ibadah, beli kudu mandi. Sampeyan tuh nggak kudu mandi, bakal beli mandi Maria. Saya Maria apa Gusti oleh rugi beli masih akeh sing dedonga sejene kok. Orang ngurusi teman sirak jadi Gusti oleh kok ya. Lah ya iya terus bakal donga pengen recoke temenan Gusti kula ku anu. Untung Gusti Allah Rahman Rahim. Lah meriang sing dadi Gusti tak etak donga kaya kono. Gusti jejaluk kaya sepantaran kok ora. Gusti kula ku nyuwun kira-kira anak kita kekirim, kira-kira sing gak ada sawae kita ku disembusi, kira-kira sekuun nyaur. Isira mau nyung jaluk jape mubeng dudu sira pengen apa? Pengen apa? Ya kan kira nyaur, gaden kira ditebusi, berarti lagi butuh apa? Ya kari ngomong bae Gusti kula ku butuh duit akeh, nyuwun diparingi duit sing akeh. Ku nyaur, pegel ngrongoknane kawa. Sakane sungguh karo Gusti Allah blak-blakan we terang-terangan Gusti kula lagi butuh duit wis kuli sepisan bae sing akeh ngaleme sing akeh mujine illallah la ilaha illallah atau subhanallah padu 80.000 bewa sira terus entes ku nembe njaluk loh ya karena konsep wong njaluk kudu mengkonon lah ya srok sampean arep nyili duit utang ning wakaji begitu blados teka assalamualaikum waalaikumsalam pripun anu ji encang nyili duite yakin mangsa dipayah carane priben nah rongokna ki sing biasa utang pai carane sampeyan bakat teka aja ilok kanda utang dikit carane almen dikit Assalamualaikum waalaikumsalam siapa pripun ya silaturahmi bae ji menengku sehat alhamdulillah ya sing sehat ji mikaji sehat alhamdulillah sing sehat kabeh wong loro kudu ning dadap ulaka maning wong sing loman muning kono dhewe ana wong sugih anyaranya medite beli kira-kira ji hari ning kono wuru dewek ning kono mah yo lomane beli kira-kira kun dipai kan bisa maju ga awite kan sing modali ning kono saking ning kono beli kira kanda be kita muru kabeh ning kono wong paling boral ning kene ku anu ya nah begitu wis katon berak wis katonan nembe anu kini ji kita meneke kaya metu beli sakane karo Gusti Allah ku aja njaluk dikit almen dikit subhanallah kun mangaleme sepisan jejaluken retil bae alhamdulillahirabbil alamin Allahumma abi manakaken ngaleme mung siji alhamdulillahirabbil manakaken penjalukan kabeh kawali dadi ngaleme sing akeh njaluke aja akeh. Kenapa sih jakang jaluke bloli akeh-akeh rongokna dongane sampeyan ning Gusti Allah akeh sing diijabahe tak akeh sing orane akeh sing orane ya makane aja akeh njaluke aku wis weru dak akeh sing ora diijabahe sakane gak akeh njaluke dadi kan siji bae wis ya lamun jaluk dunia bae jaluk kuat iman Islam bila perlu bakal pengen hebat Gusti kula nyuwun kira-kira kita dadi wong sing akeh ngetokna zakat ya beli bakal akeh ngetokna zakatnya berarti dunyane ketika beli zakat kan ora gablek apa-apa Pak iya tapi bagus alhamdulillah ya karena wong melarat iku wong sing paling santai dalam kehidupan ya jagat udah nangin udah wong melarat santai Pak orang mikiri pikiran gesek pripun ora duwe katerka ya paling sing butek ya sing kaji-kaji kula ya jakate tambeng praula kasih miang wong melarat putek beli ora duwe prawu ora apa katerka ya lah iya makanya sebenarnya urip sing laka putek ya wong melarat arep turu wae apa bagala kasih ngumbangis bro ya
Iya duit lah kayak karibon bae ning majikan angel-angel temen. Ya bon bae mah dipecat make majikan sejene sing masih nerimaku. Aja putek-putek uripku. Ya. Alhamdulillah. Sampean mbayangaken bakal wong dadi alim ku enak, bakal wong dadi pinter ku enak, bakal wong sugih durung tentu. Sampean dihebat-hebataken ning Gusti Allah. Kenapa? Gara-gara beli weruh, gara-gara beli katon. Malaikat keliling ning tempat pengajian, malaikat lagi apa isun lagi keliling ning majelis zikir, majelis pengajian. Akeh wong tekakat, akeh Gusti wong dadap teka kabeh. Bari apa wong dadap teka pada ngaji kokat lagi pada pengen manjing suarga Gusti. Oh wong dadap pengen manjing suarga. Enggi Gusti, apa wong dadap ana sing ilok ndeleng suarga? Laka jo Gusti jare malaikat kok. Laka sing ndeleng, laka. Lamun wong dadap didelengaken suarga kaya oh ya tambah melayu pisan wong Gusti ngajine kesemangat pisan karena ndeleng suarga kin sing ngorilok ndeleng suarga kacan ape rapet. Hai konon zakat. Iya. Jadi wong dadap pengen manjing suarga, pengen metu sing neraka. Wedi disiksa ning neraka. Ai wong dadap wedi ning neraka kat. Iya. Ana beli wong dadap sing ilok ndeleng neraka kat jare Gusti Allah. Laka Gusti. Laka. Lamun wong dodak deleng siksane neraka kaya wong dadap tambah solot. Oh ya tambah nemen solote Gusti. Kino ora weruh bae mangkat bae bakana pengajian. Alhamdulillah. Apa dawe Gusti Allah delengen kat. Berarti hebat menusaku. Lah kula sih Gusti, yari ning kono mangandel percaya karo kita yang nggal dinen deleng kita sih Rama. Nggal dinen deleng suarga, terus orang andel kampleng pisan sira ukurane ka. Loh, tapi delengen umat Muhammad ori lokaton, ori lokuru semangat hebat sampeyan dipuji iman ning Gusti Allah gara-gara ora katon, gara-gara ora weru. Makane meneng wae wis enak dadi wong ora weruan. Kiai sing weruning kitab, kiai sing weruh kiyen kancarane mekene terus malas goblokin nemen arane. Sing ora ngerti apa-apa be sembayang, ora ngerti apa-apa, berarti kan hebat. Makanya aja pengen muka sapa Kang Sin. Lu kenapa? Ya wong muka sapa ndeleng suarga ndeleng neraka terus beli sorot kari ngampleng bendas ya. Wong muka sapa ya kudu salat wis ndeleng suarga ndeleng neraka. Ari Kang Sin durung ndeleng apa-apa sembayange salat hebat dika Kang karo sing muka sapa. Iya ya yakin ki cara Kang ngeneng-ngeneng sing ora pati bisa kumokonon carane. Jadi sampeyan orang muka sapa orang hebat ngajak kecewa. Justru itu adalah kelebihan. Ini makane aja nganggep wong bodoh itu adalah rendah, nggak bisa. Justru wong sing paling penang wong bodoh. Wong pinter gampang stres ya Kang Sid. Aja beli ngandel. Serok mangkat ziarah. Kang Sid ahli dalam bidang mesin. Begitu nganggo bis remek guk ada kampas entok. Ayo. Watir beli wong pinter, watir beli, watir. Tapi sing goblok, ya santai-santai bae lali turune. Lu kenapa? Beli ngerti bis dalam kondisi bahaya. Hok delengen wong pinter sok yen apa wis pada bingung. Likuifaksi di mana-mana, banjir merajalela, longsor ini, ternyata lapisan bumi gadang mekenen gadang memang. Gentar beli uripe. Gentar, tapi sing goblok, gentar beli wa sampean. Ora kun magrebyak ya los. Banjir kan terbeli dewekan gitu. Enak banget kan jadi wong goblok. makanya wah aja cilik ati Gusti Allah wis gawe sesuai dengan kemampuan. Sing penting siji lakonana perintah Allah Subhanahu wa taala. Nalikane manusa gelem nglakoni perintah Allah Subhanahu wa taala, insyaallah kula lan panjenengan sami bakal ditungton, bakal dibantun teng dalan kang lurus, dalan kang dinridoni maring Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Moga-moga ketemuan kula lan panjenengan sami dalu sapuniki bisa membuka alam pikiran kula lan panjenengan sami. Bisa gawe semangat bakin sing beli ngerti apa-apa, beli bisa apa-apa. Kader wisana tajuge. Tinggal kari teka. Beli bisa mangsa disewa tanah ning kaji kumede kawan. Tenang. Ayo kaji kumed nganteng melu ngantri wa tak keguyu gitu aku. Waduh, kengelan ya kengelan sakane aja paduan bae ngandek kita aku. Jadi bakal pengen ngandek gula tekane tanggal 31 ba'da zuhur sampean tekan kana ngemet antrian dikit.
engko tanggal 1 jam 7 teka hamaning mulai dicatet. Kudu proses wah. Wis ora sapa wah. Takon ning kita beli wuruning jadwal mana? Wah, dolengen ana panitiane dhewek. Bagian masjid ya bakal tahun gini wis entok. Tanggal 1 Januari ya teng jam 7 mulai dicatet. Jam 9 Rajab Mulud entok. Jam 9 rong jam prakat. Tekang sore setahun kukud Kang Sid. Sampai tekang Ramadan wis kebek maning gini. Lo kok bisa yampu kita nih dewek beli ngerti Kang Sid mengkonon. Masih ada Kang kosong. Masih. Bulan apa? Bulan Kapit. Kenapa Kang masih kosong? Karena draft sing bakal mangkat haji durung metu sing depage. Dongol metu kebek maning Kang Sid gune aku. Begitu metu kita pasti mangkatnya melu kloter sekian, berarti mangkat tanggal sekian. Kage marek Kang, walimatu sapar. Konene balapan. Kudu Kang iya, padahal kula wis ngurangi wong hajatan, wong rasulan, kula wis ora nrima. Orang nrima Kang, wis ora nrima. Ya kenapa melasing panitia-panitiane? Jangan sampai kepentingan satu orang mengalahkan kepentingan banyak orang. Tapi bisa ya kadang-kadang bisa nganggo keluarga dewek, nganggo batur dewek. Ning apa? Ning waktu istirahat kula tekanjingaken. Maka batur dewek. Yakin Kang dadap Kang masjid bakal nggo muludan punten angel nyelapek Kang Sid. Karena keluarga kula dewek, keluargaku bakal muludan wis kecatet 6. Muludane kula dewek, muludane emboke kula, muludane mamange kula, muludane bibine kula, muludane uwak kula, dadi wis ana 6 mendek dewek. Dan itu tidak bisa diganggu gugat. Ya masa emboke kita ditinggal ora Kang Sid. Wah yang ngamuke sembok wah. Iya, jadi wis ana drape. Jadi kula ngulungaken jadwal itu, setelah jadwal keluarga semuanya masuk baru saya lemparkan kepada semua orang. Jadi duduk ulam mong Kang Sid. Ya memang bakal setahun ku bulan Januari ku prakat. Jare jetekane Januari ya mau sun tanggal 1 sekian wis entok sun. Januari durung prakat ya mbusun wis entok setahun ku. Ya tuline priwen ya arep tak selapaken ngendi sun sampeane ki. Ya kun meja Kang jampira awak mawak wong ana lempoe ana pegele sun. Jadi ya kula wis ngukur kula sedina 1 lamun awan-awane bae lamun bengine bae karena fisike kulane beli kaya bengen maya wis sing Depok kalah wa awan loro bengi loro awan loro sing Depok kan paling loro mung sukaro awan bengi beli barang kula awan loro bengi loro Ramadan srok organ di sandiwaran di wayang di sing miang bakal bulan puasa ana beli sing ditanggap langka bakal kula masih ngluyur bae kula mulai jalan Ramadan mulai tanggal 3 tanggal 1 tanggal loro ngeset ning tajuk dikit imame kian bilale kian posing donga kian begitu wis keset kita teka telat ora dadi masalah wis jalan kabeh sistemnya ya karena kula duwe tajuk anyar dadi kulane kudu aktif karena sing aktif ning kono kula mempercayakan ning anak lanang alhamdulillah nurut nganan bakal jam 4 jam setengah 5 biasanya bal-balan marian gini mah wis ya menenge ning tajuk kadang-kadang kulane dewek ya Allah ya kulaku ya dadi wis wayahe ula lan panjenengan sami wayahe arep kapan elinge arep kapan tobate jagat saya mene saya cepat saya mene saya gelis kula lan panjenengan sami ditunggu dateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kelawan tobate kula lan panjenengan sami mari Allah Subhanahu wa ta'ala ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi syai'un lillahi lahumul fatihah. Suratul ladzina an'amta 'alaihim Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an
اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان بجاه سيد البرهان إنك على كل شيء قدير وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر وببركة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kurang langkungnya saking gula nyuwun agunginipun pangapunten billail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Semoga apa yang telah disampaikan kita semua bisa mencerna dan mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari untuk mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hadirin yang dimuliakan Allah, demikianlah rangkaian acara peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami atas nama pembawa